Rek, tarifiono omah ukurane jumbo rek yo. Kamare ono telu. Omah iki mewah rek yo. Selawatono rek yo. Sing durung duwe omah muga-muga iki jodohmu rek yo. Lah, iki ukurane 6 kali 15 rek yo. Lokasine ndek berbatasan kota Surabaya, tepatnya ndek Beji PDAM rek yo. Loh, ayo rek selawatono rek. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo, wis ayo langsung mlebu jak, gak suwe-suwe jak. Lah, iki wis oleh pager loster ngene iki lho rek yo. Apik rek yo, estetik lho. Apik rek yo. Wis, saiki langsung ndek kene rek yo. Karpote ombo rek yo, sembarang mobil nang kene iso mlebu rek yo. Mobil opo ae, Pajero, Innova, opo ae mlebu rek yo. Fase tampak depan iki wis kaya ngene rek yo. Lho, perpaduan apa iki? Tali air ambek cendelo sakura, nang kene ono lampu hiase ngene iki loro rek yo. Lah terus keistimewaane maneh iki rek yo. Lah iki senengane wong-wong anu rek yo. Lah iki nang kene iki ono ruang tamu outdoor rek yo sing super mewah. Dadi cara ngono sampean lek duwe tamu enak rek yo. Apa yo? Menghemat wong iku menghemat fitnah rek yo. Ben opo? Engko lek sampean duwe tamu dege nang kene rek yo wis gak usah digo mlebu menjero. Ben kekayaanmu iku gak diintip tanggae rek yo. Soale sapa yo? Wong saiki iri dengki ku akeh rek yo. Wong sampean iso tuku kulkas ae, tanggamu malah kalungan kulkas ngono rek. Lah, iki wis ana wall molding ngene iki rek yo. Wis apik rek, betah tamumu rek yo. Wis tak plafon, drop ceiling lho yo. Lampune downlight kayak kucur ya. Lah, iki kusene rek yo, wis anti rayap alumini yo lho. Iki ruang keluarga wis iki kena gawe asinan wong rong kampung rong RT sik emot iki rek yo. Lho kena gawe pelayon ruang keluargae. Lho, delon plafone wis drop ceiling lho, lampune wis kaya obat nyamuk ngene iku rek yo. Lho nang kono ono kaca gede, super gede ngono lho. Dadi omah iki pencahayaane apik rek yo. Kamare ono telu. Lah saiki ndek kene rek yo. Lah iki kamar pertama rek. Lho, gede kabeh rek yo. Kamar pertama kena gawe ambekan sahdu nek bengi karo bojone sampean. Au ngono iku rek yo. Lah sampean nang kene njaluk gaya apa iso rek yo, sembarang gaya. Tapi aja lali iki kok ditukono gorden. Nggonane AC ready. Oh, hop cak. Lah, iki pintune sliding rek yo, kaya welut kejeguruli yo. Terus nang kene iki ana ruang apa rek yo? Wis aturan dhewe rek yo. Kena gawe ruang makan utawa ruang apa wis sampean aturan dhewe soalnya nang kene langsung menghadap dapur rek yo. Nah, terus iki kamar kedua. Lah, iki kamar kedua wis hampir padha lah. Yo, gede sisan yoan. Lah, wis tak plafon kabeh, pintune padha, sliding kaya ulut kejeguruli.